Terusno. Lah wis urip kok ndut. Tak buat tok cangkemmu engko. Arep berbuat rasenono karo aku. Ngene lho Pakno, biasae wong semaput mergo klelepi kudu dikeki napas buatan, Pakno. Ya nek aku ramu kok. Ora Pakno. Ora kuwi wong padha lanang arep mbok dipok. Salidik wis Pakno, nek sudah mati ayo mulai hae kok. Kontone ya ngono, wong urip arep mbok patekne. Wis nek ngono ndang mulai Pakno ayo. Tapi awakku luwem sih. Pun kula gendong mawon Pakno. Pun kalih kula mawon Pakno. Ya sembarang. Ndut, gawe ndut. Ya ndut. Aku ngene iki ra badani lho ya. Wis terbukti to. Sama digawekne teh. Padahal aku lah seneng teh kok. Gak ora, gak seneng teh. Gak seneng kopi aku gak ngurus. Sing penting perhatian itu anak aku. Ini lho ndut gak sepiro. Kadang pas metu arep kowe ngono lho. HP ku muni to, kring. Terus aku ngalih. Anggitku sapa sing ngebel? Sapa? Dek Tiwo. Mosok Tiwo? Ya jelas to. Ngomong apa? Yo, Mas, ndang mantuk, wis tak masakne iki lho. Iki kok nek sampe gandang mantuk, sapa sing mangan? Tapi kowe terus yo moro nang omahe ngono. Yo ora ndut, deng kok piye. Ada bapak barang yo ngono, perhatian nang aku. Bapak sapa? Moro tuwa kuwi to. Barang tua. Tenan, Juk. Terus aku ngaku sowen meneng. Olah lele. Nang omah ngomong to ora akeh nang omong aku. Nah, dia kalau gawenen wong muni ngono. Ya kok gawe motor akhire. Ora. Aku wong iki keterangan iki. Terus nek gak perhatian malah aku kerja kepengen lho. Heeh. Aku kepengen nang anjuk gitu. Pas bar lembur nek. Heeh. Muni ngene. Nanti le, badhe mantuk Pak. Ya rasa mulih yah mene yo nginep nang kene. Sapa arep nginep nang kene? Gendut lho Pakno, sing pengen nginep nang kene. Temu pirang perkara arep nginep nang omahku. Potong kowe belunan kemendel. Cangkemmu lho di kok iso aku mbok pancatan lho. Aku mbok paten maksudmu piye? Ah, dhewe dhewe ora ngelak kowe. Alah. Wis rasa sawur manuk. Udu-uduan ini mbrebek kuping. Neng kene kat mang barong mulai ngenteni apa? Ngenteni dusir Pakno. Ya wis ndang minggat nang ngono. Ayo, kowe lho kok. Pakno. Iso nak kancane. Oh iya Pakno, aku arep takok lali ya. Apa neh? Sama sesuk Cek lara boga. Jelas iki sik lara tadi, lara lagi setat ki mau lho. Ora, nek Cek lara tak sambangi, tak gawani buah sampean. Mbogane buah lagi. Buah apa senangan sampean? Wah, tepakno le. Pakno senengane buah jeruk. Ya wis, saya tak gawani buah jeruk. Sik dia, Di. Nduk. Kok ki lho Masmu ki arep pamit nantu ki lho. Aku ya pamit ya Pakno. Ah,